iki laras banget spesial kangge sesepuh-sesepuh sing lenggah wonten iki. Mitrengret angelangut. Ragel kuning angupati. Nendrane panji asmoro kang membo dadi wong tani. Miyuh miyuh awane kok sumuk banget ya. Sang Dyahayu Srukasmaran aku nang sawah kene arep mbo-mbono Tegal. Aku muga-muga kekasihku kurang ngerti sapa to sejatine iki aku. Aku mbo-mbono dadi entit senajan aku wis mataun-taun wis ra ngentit. Ngentit pisan awake ben kecrek polisi. Ya. Sang Dyahayu Srukasmaran anyawang Tegalan sapi. Aku ki awane sumuk banget. Sakyane kok ya mbokku ki ora ngirimi aku banyu babar pisan to. Ngene sik ngaji-ngajiku. Ente. Lah kok jebulane kowe nang kene? Iki sapa? Kowe lagi ngopo, Entit? Kok bejo kemayangan aku. Ngelake ora nyamak mbokku ora ngirimi banyu ki malah digamake gentrong loro. Iki kowe sapa jenengmu? Aku tak takon bae. Itu apa ora, Entit? Ora kowe jenengmu nyapa, Ye? Aku jenengku Ragil Kuning. Ragil Kuning. Iya, Ragil Kuning. Lah ya Ragil Kuning, aku ora iso omong kuning ning isine kuning. Wis ora dadi ngopo, aku tak takon ya, Entit. Takon apa kowe kok ganggu lek kowe nyamuk nyawe ono opo-opo. Aku nyeluk kowe mok ngono ya. Ora apa-apa kok ya kena. Oh, mergo kowe duwe jeneng wedok, mula nyelukku mok ya. Iya, Entit. Kowe nak ngon opo nyanyu. Sing nandur kacang dawa-dawa Entit. Kuwi kacang sapa? Ha ha Entit. Jenengan asmane cinten, Pak? Pak Mitro nge Akil Uning piye Entit? Acang iki cacahe pancen iki loro iki kuken banyu. Sing siji ling mentes-mentes iki kacang u. Lah sijine kacange sapa? Enak nek kisut-kisut isine mung cithik-cithik ngene Kang Mitro. Kowe pilih. Lah ngapa kok kacang loro wae kok siji mentes siji kisut mergane apa Entit? Aku nandur karo ya lek Mitro iki ya an. Kowe lek ijot kenamu ya lek Mitro ya. Kayak ora apa-apa kowe pilih lek ijot apa pilih ngon aku. Gemang Entit, aku sak loro-lorone aku gemang milih. Sing nandur aku ya wok ya. Mangan kabeh ya wok ya. Sing nandur aku ya wok ya. Wae kok Entit. Nek kembang ya ingano ngono kowe aja nganggu nggonku nyambut kowe. Entit. Oh iki genah celak minggat iki arek ngene iki. Kowe ngomong gunte kon aku anger. Aku ki mung takon wae kowe iki ra kena kaya ngono. Aku ki mung takon Entit. Takon ganggu aku anteken kei emo. Takon nek kei nek emo. Sing nandur. Timun. Gandul-gandul. Delonteng-delonteng Entit. Timun kok ya delonteng? Lah timune delonteng nang ngisor. Kuwi sapa? Entit. Sapa neh iki? Asmane sinten, Pak? Nun? Pak Tarjo. Pancen aku nang cawah iki karo Pak Mitro karo Pak Tarjo. Timune iki ana rena telu. Piye, Entit? Temune sing ndelondong, ndelondong wendi-wendi iki pancen tandur aku. Lah tandurane Mbah Tarjo? Sing bungke iki
lho iki nggone Mbah Tanjo. Kowe pilih endi eh? Aku ki mung takon entek aku nek kon milih ora gelem. Aku witi mun koyo waya. Apa enak kape ya waya. Aku witi mun koyo waya. Yen kape ya waya ora sadi jali. Aduh ya gelem ora nyok. Kemang-kemang tet aku ki mung takon bae kok entek. Mung takon bae Pak Narjo ora gelem timune dhewe. Endi? Angel muning. Piye? Aku wis ora ndek tanduran neh, tanduranku iki gur timun, terong karo acang. Iki wis ora ndek tanduran meneh. Ora wong aku mau bubar weruh lho, Ntet. Weruh opo? Sing nandur gandul-gandul rada semrawut. Kuwi nggone sapa? Ntet. Angel muning. Piye? Engko tak pencok raimu lho iki. Aku mau bubar weruh wong nek kemandel srungut-srungut. Oh ndak laran kae mawar nenek mau. Iya. Ha iki untuk anduraku. Lha opo? Kae mau tukulan. Lah kae jenenge opo? Bunder-bunder rumut-rumut to. Heeh. Kowe opo gelem? Ya jenenge apa dhisik? Kowe gelem kae plingku. Hah? Plingku. Apa? Plingku. Piye? Plingku. Ora krungu. Bligo-bligo wedhus iki. Gacah ra nyanyi ro kowe. Wong aku pancen iki aku iki ora iso omong nyetno. Lah ya jeneng iki apa ngono lho? Bligo. Aku iki lagi ineng. Kowe gelem ora bligo? Aku iki ora njok omong ora cetho. Nek kowe njok nambani aku nakno aku hawo ombo wae. Apa? Hawo ombo. Jaluk tombo. Jaluk tombo. Ya asline budek kecah. Kemangan tetap aku mau takon bae. Kui bligo kuya waya. Pek anak kafe ya waya. Kui bligo ku. Rakil kuning serepek. Piye? Kene-kene cahayu. Sawangan sing tumata sing tenanan cahayu saka kadan saka cerakan. Senajan aku ngasto sing karan kaca temingal ning kaya dene begal dalan. Neng kudune kowe pangkringo karo wonge ora pangkring karo swarane. Sawangan saka ngiringan sawan saka kadhewan. Rikala semana siramu mentas tulus dipisahake saka ing laladyan. Kraton sing ditresnani awake dhewe ngantek pinisah kowe guwang ulun aku guwang etan ketemu ana ing laladan kene. Mangertia sapa sejatine? Panji Asmara bangun. Ya aku iki Cahayu. Dados panjenengan Panji Asmara bangun. Cahayu. Kakang Mas Dewi Kartajirene Cahayu. Sore ra ketemu aku dadi kangen karo siamu Cahayu. Loro wedhus iki. Aduh. Kok karo aku kok ping pindho. Godrek budanang niku godrek. Pemangsa aku wis ngomongke wong wedok kok seh dilumahke neh. Ragil kuning. Piye? Sabtara awake dhewe tas panglibur lepat nyuwun pamputan dhumateng kula nggih pratama ingkang satru. Ya ning aku ki remuk kabeh, rambut dobel mlamu omrat. Wong go remuk njaba, ora remuk jero to. Ayo daya-daya sowan ratu sowan ratune dhewe wong ayu. Ha sesanti saiki awake dhewe ora pinisahake meneh dadi saiki. Yuk. Ayo Kakang.